di luar musim. Wis gede, pentil, atau cilik, pentil-pentil kayak disuntai. Ada yang sudah agak besar. Yang punya bapak. Ini blok D ya Pak? Blok D ini? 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 Pulau mainan. Tak kira blok D. Blok D niku sedong kalih mriku. Oh, nganan tadi nggih, nek kang mriki ngiri nggih berarti. Ngiri wau. Rencang tanglet. Ngene Pak sinten iki? Pak Tukijo. Pak Tukijo nggih.